Dungkap acara urut Angkotigo iku prakata panitia penyelenggara Dumateng Bapak Kyai Haji Muhammad Patrotin Sumunggo Wekdal Soho Sasono Gito Aturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Man ahabba sunnati faqat ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah Amma ba'du Mila sami menika sedaya napa ingkang pun curahaken napa ingkang pun aturaken panjenengan sedaya kanthi Kula namung ngaturaken jazakumullah ahsanal jazak dalam boten wagad bales punapa ingkang dados jasa-jasa panjenengan ingkang setimpal kalian martabat kawibawan panjenengan sedaya. Mila dalan bangsulih namung ngaturaken donga jazakumullah ahsanal jazak lan nyuwun gunging pangapunten. saja dipun acara inti ingkang badhe medhar sabda mlika wonten kali sedunggal Bapak Kiai Haji Muhammad Khozin ananging menika wekdalipun sareng ngaos wonten ing Bojonegoro ning Bojonegoro neng ni, diwe mboten Bojonegoro Jawa Timur. Ngaten uh, boten saat menika boten lajeng like, rawuh dalam Nyemanggahaken dhateng Al Mukarrom Bapak Kiai Usman Ridho sakmangke paring tausiah ingkang barokah manfaat kita sedaya hidup di tengah masyarakat wagat kumpak bersatu padu insyaallah barokah donyane barokah akhirate amin ya robbal alamin Semantan ingkang kula aturaken nambah Nyuwun pangapunten lan ngaturaken gunging eumaden won khususan Bapak Muharrom ingkang sampun kersa dipun berketempatan wonten kage pengawasan Maulidin Nabi menika. Panjenenganipun jerih payah sampun ngupaya ngusaha kenapa-napa usaha-usaha ngeten-ngeten kekirangan muga-muga Sdaya harta benda khususan Bapak Muharrom lan sedaya warga masyarakat dusun dalam mugi-mugi Allah tansah bales ingkang langkung kathah lan barokah amin ya rabbal alamin. Nggih di sampun sak wetawis sonten monggo persiapan wadah kagem madahi ilmu ta hikmah Hikmah maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semantan, kata lepatipun, Nyewonggun pamuntan, Adanallahu wa'ayakum ajmain, Ihdina surat wa mustaqim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.